Lah opo ya? Login. Ini mabar PUBG ya. Siap, jam berapa? Ning base camp. Login aja, login. Jam 09.00 ae. Lagi ini dicilik. Mau. Login dia, login dia. Ya. Ya tuh. Tidak gua apa ya? Gak gowo ya. Gue sebab pengi wae. Ini ya, aku tak delok sih. Karo dudut. Kira yang musuh. Hei. Hei. Kadang-kadang tak koi piye. Iya, Mas. Ini situ ora. Lah piye? Apa nabi? Lah piye, Mas? Lah piye? Ayo padu kono. Yang manut. Ya yo rek dhewe lho iki. Lah kok wedi? Lah piye? Hei. Aku sih nang ngene iki apa masalah ora ngene iki carane. Ono blayer aku. Ora ngene iki. Mau carane sampe. Wis latoke jurusku malah ambruk kabeh lho. Iki mau gawe nang kene. Wis, ayo ligo kabeh. Ligo kabeh. Masalahane, Player. Aku lagi nang kene nongkrong tak perlu. Ya kowe nggar mergane apa? Rakwat munggah, Mas. Rakwat munggah player otomatis to pite netral. Mbok metiko nek rakwat munggah tetep ngegas kowe iki aja ngono kuwi carane. Iya, Mas. Ora ngono kuwi. Omahmu endi? Prampalan. Omahmu endi? Rampalan. Lah podo prampalane tunggal sak desa do tukaran iki maksudnya piye? Melu perguruan to. Iya, Mas. Melu apa kowe? Seterate, Mas. Lah dhisik kowe jaman jek sisa apa diajari kan padu karo wong ngono kuwi. Tenas. Lah ora to. Iya. Ora ngono kuwi caramu. Kabeh dulur. Mbok iki wong ra melu pencak silate kabeh dulur ora ngono kuwi caramu. Iya, Mas. Ya dorong ragi kabeh to ya. Dereng, Mas. Iso nek arek nginomi sapa ta? Cara jagung iso apa nek kowe tukaran karo padha sak desane ngene. Ora ning jagung. Iya. Ora ngono kuwi caramu. Wis saiki damai. Wis salaman. Salaman ya, Blek. Rasa duglut. Kabeh dulur rasa duglut salaman sih. Oh saiki melu aku kabeh yo. Ajak ngopi aku tukokne udut. Ayo, Rek. Pesanku mung siji. Aja ngrusak kancan mergo hal sing sepele. Tambah sithik. Nek kowe enek masalah, aja dirampungke karo cara gelut. Bisa dirampungke kanggo cara sing apik. Berdamai itu lebih bagus. Masuk. Masuk.